dadi lurah baru ya ketemu Mas lho. Mas Santoso mboten ngira-ngira sekolah monggo Pak. Monggo Mas Santoso. Monggo iki kula malah seneng ya digoleki sing asli to pri mboten napa-napa dikancan nduk pino apa nduk Birgita ngono lek aduh malah aku pekek dhewe to Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong lain sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih Pranata Cara ya MC Campur Sari ya Madeg Campur Sari ya yo lah iki aku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku ya telek men nyaman itu nyaman berkomunikasi nyaman ya komunikasi katane Mbak Mikin ki ya tenang Rigen mungkin tegen gelem niku wong atus kula niku tanggati kalih Apri sipun anu nuwun sewu Mbak Apri anu Mbak Mimin nek iso ya iso semanten saged lho saya ora live TikTok kaki yo nggih sampe bar wis kran iki rasa-rasa operasi niung aduh ya keadilan kan mboten saged sowan to kok izin nggih matur nuwun Mas saya nggih penontonipun nggih luar biasa pancen estu kok wilayah mriki niku sayuk rukun alhamdulillah kados ngendikane panjenengan iki kegiatan menika dipun sengguyung kalian RT Kuweni nggih Piporjo Tukangan RT Karanganyar sebelah iki RT Karanganyar sedaya nyengkuyung nggih nek soal wonten Kuweni niku lho kados napa mboten sanes Kyai sanes zaman Bayu musik Mas Supri Sergi lho nggih niku asli Kyai Kuweni nah katuraken Bapak Pak Santoso Pak Lurah biasa gatuk-gatuk kalah kalau Mas Eko mah dan perlu malah duet mawon nek kali Mbak Mimin Apri lak pun kulino duet mawon iki ngicipi niki anak-anak niki nggih nggih jadi kan seumuran deh kali Mbak Tuti Mbak Lina ayo nang ngene di Pak Lurah lho nong hormat panjenengan kepala desa ya MC budayawan seniman wah komplit ngapune lho Mas Santoso dengan kemudian bisa ngasih MC apa jarang melu beliau rung itu kalau Pak ini cacah to di sini enak Pak ini cacah ki ya wujud menungso nggih itu enggak jati nggih pokoknya zaman Campur Sari ini Pak Santoso nek derek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi guyon ra oleh lekor ra oleh nggih nuwun jenenge nuwun sewu sopan mapan nek dagelan nuwun sewu nggih nggih nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa nek penyanyi MC iki ya nggih kudu matu sak lah niki kinten-kinten winang iki masuk mboten lebet Campur Sari oh masuk mungkin kula nyen nomere aduh lho maksudnya sok nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak joge niku nomor plat saya di konsep to Mas Tesih nek jenengan iki Mbak Mimin. Nggih, kesane gumnya apa lintang asmara mawon. ah nggih siap Mas Santoso Ajeng bawa kok nek kontes kula nggih pakai karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Nah kalah. nggih kalah sumunar Lintang Asmara Pak Santoso melawan Winong Nawangse yuk
Saraswati pun pangapunten Mas Jaya. Nggih, Monggo pun lajengaken. sembah